Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan rahmat saha berkah Gusti Allah Kang Maha Agung. Mugi-mugi tansah kasari rawat ngasa panjenengan sedaya. Pinisepuh para lenggah minangkani kedados kenyatanipun Bapak Sriyono sekalian. Bilih njenenganipun Bapak Sriyono sekalian ing dinten benjang-injang badhe ngentas pitulus putra-putrinipun pun Roro Mega Tribudi Wibowo ingkang kepareng jinatu krami njenenganipun Bagus Saikhul Abdurrahman kanthi mekaten bilih ing dalu menika ingkang kawastanan malam midodareni ingkang impinjangipun keng putra kekalih badhe dipun ijabaken lan dipun panggihaken manut satataning adat yang sampun lumadi ing tlatah ing mriki. Kanthi mekaten wonten ing dalu menika kanthi mawarni-warni panyuwunan sedaya kala wau murih putra temanten kekalih sampunipun kelampan ijab so panggih pinesti dados judunipun ngantos dumugi kaken-kaken so ninan-ninen rerintingan kados mimi hamintuno sih sinian antasipun kakung lan putri pun Roro Mega Tribudi Wibowo kalian menipun Bagus Saikhul Abdurrahman dan mugi-mugi sampunipun gebyur wonten ing jagating bebrayan mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah keluarga ingkang ayem-ayem tentrem kebak sih sinian antawisipun kakonan putri pun Bagus Saikhul Abdurrahman kalian Roro Mega Tribudi Wibowo. Kanthi mekaten wonten ing dalu menika, wonten ing malam midodareni menika dipun saranani kanthi wontenaken sekar kidungan ing pangajab ing panyuwun mugi-mugi ing malam menika nyarengi tumurunipun wahyuning judu lan kekalih-kalihipun pinesti dados judunipun ngantos dumugi sak lami-laminipun. Pinisepuh saha perlenggah sru ing panyuwun nenipun Bapak Sriyono sekalian ibu mampu menepatine pisan keng putra kekalih ing dinten bincang-bincang ingkang badhe dipun adani ijab saha panggih mugi kalis ing rubito lancar mboten wonten alangan setunggal menapa Allahumma amin. Mekaten mengga wawasan sekar kidungan badhe kula aturaken nyuwun pangapunten rada serak-serak niki kok kan ngombe legi ae mari. Ana kidung rumaksa ing wengi teguh ayu luput ing lara luput bilai kabeh jeme setan tatan purun paneluhan tenung tan wani miwah penggawe Allah gunane wong luput
Geni atemahan tirto maling arado tan ono ngarah mring mami guna duduk ben sirno sakung ponco baya samya perli saking omo pen samya miruto welas asih pandulune sakeheng projo luput kadi kapo tiba ing wasi sakeheng wisatawa satu kala tutut kayu aing lemah sangar songing landa guane wong lemah miring miang pagi poning merak panggupan ning warak sekelir nadian ergom yang segoro alas temahan rahayu kabeh sarwa seri rohayu hingi daran promito dari rinekso ing malaikat sakataheng rasul pandadi sarira tunggal ati Adam utaku baginda sis pangucap kunjeng Musa napas kuna bi Isa linuwe Nabi Yakub pamiyarsaning wang Yusuf ing rupaku mangke Nabi Dawud swaraku jeng Suleiman kasakten mami Nabi Ibrahim nyowo Idris ing rambutku Sayyid Ali kulit ing wang getih daging Abu Bakar Umar singgi Balung Baginda Usman.
Sungsum ingsun Fatimah linuwe Siti Aminah bayune nganggo Ayub ing usus kumangke sakahing wulu tuwo ing sarira tunggal pro nabi cahyaku ya Muhammad panduluku rasul pinayungan Adam Sara sampun bebak sakathahing para nabi dadya sarira tunggal wiji sawiji mulane dadi mapan pancar dadi sining jagat kasamadan tining dati kang amoco kang angrungu kang hanyurat kang hanyim peni dadya hayuning badan kinarya sesembur sira wacakna ing toya kinarya dus roro tuwa gelis krami wong edan nuli waras Mbak Ayu mang tumbasi dagangan kula niki Mbak Ayu sekarati monco warno Mbak Ayu gawehane Ki Ageng Joko Tarub Mbak Ayu Mbak Ayu yo mang tumbasi dagangan kula niki Mbak Ayu sekarat dimonco warno Mbak Ayu gaweane Ki Ageng Joko Tarub Mbak Ayu pasar ya sepi men ya PKPM iki marah iki wis menyang pasar we jam 09.00 diburaki kiyahene ya wis sepi. Kaya kledeng-kledeng kae koyoke kok nyai pajang kae. Ora pangling, coba tak aturane rene. Nyai pajang mang tumbasi dagangan kula niki nyai pajang. Sekarati monco warno nyai pajang gaweane Ki Ageng Joko Tarub nyai pajang dodol dodol tuku tuku
Monggo Nyai. Enjeh, grembyang-grembyang menika peken pundi to kisana? Menika ingkang mestani peken sido dadi menika Nyai. Oh, lah enjeh to kok keng tebian kok. Nggih kula niki nggih ngeten nggih. Nggih. Nggih keroyo-royo. Kula niku saking kuaron ngantos dugi mriki menika kula niku dipunutus kalih Pak Sriyono ngoten. Dawuh napa Nyai? Anjay niki kan madosaken niku le Kalpataru Dewa Ndaru ngoten nika le kang katelah napa niku kembar mayang ngoten nika le. Oh ngaten. Nggih. Nggih menika kula saderengipun kula matur kula niki Nyai Saroyo Jati ngoten panjenengan sinten kisana? Oh jenengan Nyai Saroyo Jati menawi kang mestani kula niku Kyai Wasito Jati utawi Ki Ageng Joko Tarub ingkang ngerso sekarat di Monco Warno menika Nyai. Oh lanje, lah kula nderek pirsa panjenengan niku wae dodol-dodol niku sadean menapa? Nggih ingkang mboten menika namung sekarat di Monco Warno Kalpataru Dewandaru sedaya kula namung kacawesaken Nyai dateng sinten kemawon ingkang badhe manggihaken utawi ndhawuhaken putranipun kekalih. Menawi ngoten kula niki sampun kepanggih. Lah nggih kersane kula nggih pun dangu ngentosi ndelalan dengan rawuh. Lah nggih, berarti niki nggih sing kula padosi nggih. Nggih, kersane Nyai menika Nyai mboten. Lah nggih, menawi mekaten terus reginipun pinten? Kala wau dipun weling Nyai menika menawi wonten ingkang ngresakaken mboten dipun parengaken dipun kerto aji pinten ngaten Nyai namung sagetipun tanduk Nyai. Lah Nyai ngasta dagangan mboten niki? Nggih niki kula nggih mbeta niki nggih napa niki lepat-lepat kentang kimpul ngoten niku. Oh kersane Nyai niku kremenan kula Nyai. Oh ngoten nggih ngaten malah panduk mawon sekarang di Moncawarno panjenengan asta dagangan jenengan dipun tilar mriki mengke kula manfaatke Nyai. Oh ngoten, dadosipun bahasanipun barter ngoten nggih. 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 Nggih kleresan menawi mekaten nggih kula matur nuwun sanget lajeng kula kedah kados pundi? Dipun dikersakaken kados di menapa? Kula mbetoni niki ngangge syarat melih mboten. Nika dipun asta kemawon mengke kalian. Oh, mboten ta, pun ijol-ijolan tok niku wau. Nggih, panduk niku pun ijol-ijolan los-losan mboten mawon. Nggih, nggih. Mboten. Nggih, nggih, matur nuwun sanget. Dengan kantor dengan asta dagangan ditilar mriki pun ben sah niku. Oh, nggih. Sing penting mboten kula sing ditinggal nggih. Nggih. Nggih, Pak.